Sulasri. Sulasri. Semangat Mbak Rizka. Tak tutuk we Mas. Semangat ya Rizka. Ayo Lung. Halo. Halo, halo. Biasanya lo Ngobati laraku bebarengan sliramu nyiasi atiku nyamanku remuk kowe ora ono liyane sayangku aku tresno sliramu yo sayang tresnoku iki ora bakal ilang janji setyaku wingi aku isih kelingan kaya langit rembulan bakal tansah sesandingan tresnoku lan tresnomu bakal terus bersatu Bontang samayungi pasutane teko ora ono sing bisa nganeni kowe sing tak tresno rasa sayang iki ra bakal luntur saatei umur kowe rasa semalang sayang Vokal Putri diangkat Mas Operator. Genggaman tangan iki percaya sliramu mung siji donggaku ra bakal bisa karo kowe sak lawase bisa bunga Matur nuwun bontang samayungi pasudane teko ora ono sing bisa nganteni kowe sing tak tresno rasa sayang iki ra bakal luntur saatei umur kowe rasa sumelang sayang Tresno iki tulus marang sliramu wong bagus kowe rasa kuwatir aku ora bakal muntir aku ora bakal nglakoni coba bojone ati matur Gusti iso dadi siji nyuwun Gusti bakale dadi siji ah, Terima kasih Mbak Rizka. Mas kepala masalahnya Oh. suara Bandung itu gunung-gunung Mas. Mereka Jawa. Pripun sios Mas. Mas Jago pripun di. Saya Kang Mas. Ngaten. Wah, nggih. pripun Mas Jakub? Ini loh Mas Jakub. Jakob. Mas Jakob ki semu. Iya, iya.
Lawas digarap ya apik ya. Wah, sekeco penak. Penak to. Nggih. Alung mawon penane lawas kok, Pak. Ah nggih. Nggih. Ora alung, ora alung. Nama desa double Lho, iki. kowe tak gawe lawas lho. Mas Kidi. Nama desa double iki. Wah, nggih. Lampune ya payu, ya Wah, payu ngedrap. Mas Didot niku napa-napa oke. Oke pokoknya. Oke, nggih to Mas Didot. Butuhe oke saiki. Nah, nggih. Wis sapa-sapa kena iki. Wah, tenan. Mas Didot nek lawas penak tenan. Istri baru. Nah, Jare mau ngalung. kok anyar iki ya. Anyar Ora. ora. Tetep seneng sing anyar lho. Aku tidak Mbak Lala kok yakin. Wedi dek engko ndakne mulih-mulih dinesoni. Mbak Indri. Tekan nanti. Bandung selatan di waktu malam di taman hatimu dari masa Nakan riwayat takkan terlupakan. Yo, waya yuk. Yo. Yo. Kasih jalan. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, mereka tak berkuda. Becak, tolong bawa saya. Yo. Ya.
Segara Madu. Oh. Kok nek dirubung semut piye Mas kini? Oh, enggak apa-apa, tak cokote kene mau semute. Oh jenengan sing ajeng nyokot semut. Nyokoti semut. Cuma nyokot tak semut anu tak cokot genti. Ayang-ayang boleh. Arep Segara sendi Madu iki? piye nembe ayang. Oh iya. Kencana anebra. Wenas. Wengki sepi
pasien baru. Pundi Menika. pasienipun? Wah, sae. Oh, kelontong pun nggih. Nggih. Sami dadutke beta. Oh, napa, Pak? Pria idaman. Oh, lah. Wah, kok masih ilham banget ini. Iya. Ayo Mbak Rizka. Heeh. Alung pria idaman. Halo, Prai Jaman. Halo. Masa iya? Dadutke beta. Yo. Sing neton kali ra ono. Yo, dinantiin Mbak, ngarep Mbak. Mbak Rizka, ngarep. Oh nggih. Heeh. Terus pundi Pak Yakob? Walian ya musiknya. Pripun? Monggo. Pria idaman. Kados Pak Wakijo tadi. Iya, gak aku nek Malang krek ngono kuwi. Iya, mboten ora wong ati. Nggih. Pripun di Dek Ilham? Pripun di? Sae nggih. Sae di? Sae. Oke, pokoknya saka beta sih. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang membuat aku rindu siang malam. Sifatmu yang peramah dan pendiam membuat
ku bisa joget penari. Cih. Oh, Abah gini. Aku ngono aku sing ora bisa jaga kados nan kanggo seketika jomong ayu aku ngono aku sing ora bisa jaga tali suci nalika semono Kapan ngonmu balik ana jroning atiku tumete seloku mrebes milih ana pipi kapan ngonmu balik ana jroning atiku tak tunggu senadyan kowe lali Yo, yo, yo. Ya. Ae. Ya. Ae. Ya. Arep getek.
langsung, Yakub. Mas. Pak Yakub, ora teko. Mbok rondo. Peteng dedet rasane. Bareng kebumu kabarmu. Nyatane sing kundur Yuk, Yo. contoh. Yuk. Kencang anom, kencang anom. Paket gratis. Yuk. Yuk. Yuk, santan. Hey. Oh. Oh. Sembuh. Yo dibantu Mas. Alung, si pria idaman. Alung, si pria idaman. Rindu kekasih. Alung.